aku memel, memelaskan. Oh memel, apa ya memel? Jadi rasa nesu. Yeah. Mangga nuhun dawuh kanthi garap tayub kunjuk kagem keluarga ageng Bapak Suremi. Mangga diaturaken simbah kakung Pak D, Pak Lek sedayanipun ingkang badhe nderek beksan. Semangga sengkala minggahipun momong elek yo ben dados. Monggo ingkang badhe kersa beksa, Pak. Buatan penyanyi nih. Oh buatan.
Nopo, Mbah? Ronggo lawe ketampen nopo.